ya wah. Ah. Ah. Ha. Ah. Hei. Ah. Ah. Iya. Sejatine pun kaki ya mung sak derma ngepyakake. Bab perkara si Gatotkaca nggone bakal jumeneng Narendrana negara Pringgondani ya mung mengkene. Isih tuwuh tandha pitakon rasantyasing pun kaki ya sabab Arimbi kuwi mau isih darbe kadang kang mijil kakung ya kuwi para kadang braja. Mongko para kadang braja kuwi ya duweni wewenang bab perkara negara Pringgondani. Lah kira-kira apa para kadang braja kuwi ya wis rila lair trusing batin anggone masrahake negara Pringgondani. Mas Bupati kakekku. Priye nggih? Yen to pancen kadang braja kuwi ora nyelaki marang janjine. Nalika semana wis padha prasetya lan maneh Harimba wis duweni kekudangan. Kalamun to besok aku kelawan si Arimbi bisa mijake anak lanang karben jumeneng ratu negara Pringgondani. Ya. Ya. Ya to, yen pancen mengkono. Ya pun kaki mung sak derma ngepyakake aja nganti pun kaki iki mengko klera-kleru sakwise pun kaki nindakake jejibahan mau aja nganti kapitunan. Iya. Tak rasa ora bakal mengkono. Gatotkaca wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Hyang Prabu niki nyuwuna pangestu kelawan ingkang ibu nyuwuna pangestu kelawan ingkang Rama lenggah dampar keprabon negara Pringgondani pun kaki kang bakal ngepyakake kula. Gatotkaca wonten dawuh Kanjeng Hyang sakwise jeneng sira nglenggahi dampar keprabon negara Pringgondani dina iki pun kaki kang bakal netepake lan ngepyakake reneng sawetara warsa Pringgondani komplang pasine makane ibarate kaya sapu kelangan suh. Lah dina iki wis kepareng ana ingkang minangka dadi pepayunging para kawula dasih Narendra nom-noman ya trah Pringgondani putra Si Arimbi anak Si Werkudara ingkang jumeneng ana negara Pringgondani. Tak tetepake dina iki Narendra Pringgondani jejuluk Prabu Harya Gatotkaca. Kepareng cuma dong dawuh Hyang. Ya piye nggih Kakek Kresna?
anggen paduka paring tetenger. Narendra pringgondani Prabu Harya Gatotkaca menika keparingipun Kanjeng Hyang kados pundi? Nah, kuwi mangkene. Narendra pringgondani Prabu Harya Gatotkaca. Prabu ki tegese Gatotkaca ki nadyanto muda wis mengkone keprabon. Wis jumeneng ratu. Harya tegese Gatotkaca kemo nadyanto ratu nanging isih nyentana dadi senopatining Pandhawa. Mula sebutane Prabu Harya Gatotkaca. Oh, mekaten yang iya. Gatotkaca wonten dawuh Kanjeng Hyang Prabu. Lah, iki mengkene nggih Putu Prabu. Sarene jeneng sira wis kepareng nglenggahi dampar keprabon tegese jumeneng ratu. Sing sun wisuda. Jangkepe ratu kuwi mau kudu nganggo pepatih utawa warangka. Lah, sing netepake patih ora ana liya ya mung jeneng sira pribadi. Sapa kang minangka warangka ana negara Pringgondani? Kanjeng Hyang sampun wonten manunggaling cipta rasa budine Wahkarsa. Sasampunipun ingkang wayah jumeneng Narendra wonten negari Pringgondani ingkang minangka dados wrangkanipun inggih menika pepundhen kula nglagah tinunu Kanjeng Paman Brajadenta. Oh, mengkono inggih. Lah iki Brajadenta kok ora katon iki ana ngendi? Piyak kula ingkang sowan. Paman Brajamesti ingkang prapta inggih anak Prabu kula ingkang sowan. Piye kabari Paman? Anggon mumboyong kelawan Paman Brajadenta. Aduh nggih anak Prabu ngaturaken ketiwasan. Wedha dinten menika ingkang Paman Kakang Brajadenta merong kampuh jingga mbalela. Mboten kastu jumeneng dados warangka. Malah kepara purun wangsul dhateng negari Pringgondani menawi Kakang Brajadenta ingkang jumeneng ratu. Mila menika dinten menika kula sumanggaaken kepareng paduka angger anak Prabu. Gatotkaca wonten dawuh Hyang arep nyandi kok merbabak pasuryanmu. Nyuwun pangapunten keberanang raos sing manah kula parikedah badhe kula rampungi dinten menika. Lho kusik to kusik. Rampunging perkara iki ora kudu pancakara, ora kudu ngetokake to sing balung wuleting kulit. Ora susah ngenengake banjir getih. Mengko dhisik sareh dirembuk kanthi kawicaksanan. Ewadene dirembuk kanthi kawicaksanan wis ora bisa. Ya wis kepriye meneh. Mekaten Hyang. Ya. Paman Brajamesti wonten dawuh nggih coba Paman balenono sepisan maneh. Mbok menawa yen to Paman Brajadenta durung kebuka penggali. Oh ngaten. Iya, nggih. Badhe kula setaken dawuh paduka keparenga kula daya-daya nyuwun pamit bidhal nggih. Kakang Brajadenta gawe wirang gawe isin
ora nyono jebul kowe mbalela merong kampuh jingga. Kuwi dudu traing satriya nadyanto wujudmu kuwi buta. Nanging anak ratu. Iya Kakang. Kowe aja rusak ajak-ajak, kowe aja mbebudhek banyu bening. Braja lamatan, braja wikalpa, buta goblok. Buta kemalan badogan. Isamu micek karo gaglak. Ora iso mikir kanthi bening. Kowe kuwi ya calon ratu wong loro kuwi. Aku barang ya kudu nglenggahi dampar keprabon Pringgondani. Ora usah kowe ngomong kaya ngono, aku ki wis ngerti. Eneng lelakon kaya ngene iki janjan sing ngrusak wong Pringgondani malah kowe. Lati karo pakarti ora nyawiji ucapmu karo batinmu geseh. Jan sing goblok iki dudu aku sing pekok iki jane malah kowe. Ora susah akeh-akeh sing padha dirembuk Gatotkaca kon katon men rasa nyumbari karo anak Prabu Gatotkaca. Braja mungsuh braja maju kepara ngarsa ketandangan kowe. Braja mesti wonten dawuh Kakang Mbok. Piye kabaring nggonmu? Boyong kelawan kakangmu Braja Tenta. Waduh, ketiwasan. Dinten menika malah Kakang Braja Tenta ngetingalaken kaprawiranipun. Ngetok kadigdayanipun. Kados pundi Kakang Mbok? Ora patut banget. Kacarita duka yayah sinipi Dewi Arimbi bubit midhanget padulur ingkang ngrayi nggih Sang Braja Musti Kalamata Braja Tenta balela mawantu-wantu dukanira Dewi Arimbi risaksana ing mangke sigra Triwikrama ical wujuding putri sami sakala jerit ajele-jele kang pindha raseksi. Pangabekti kula katur Kakang Mbok. Ora susah ngatur pangabekti. Otek bebudenmu kowe Braja Tenta. Ora mantra-mantra yen to kowe putrane ratu. Ora kena kanggo paugeran tembungmu. Kene ngopo yen pancen kowe iki kepengin jumeneng ratu kok ora biyen-biyen kowe, Lambemu kok meneng bae. Narek
Kok semono rak wis tak tarita tulungane kuwi bocah lanang. Brojo Cento kowe jumeneng ora atuh jare kowe ora gelem. Negara mbok pasrahke aku jare parek ngupaya kautaman piwulange Kang Mas Bratasena. Nanging kene ngopo saiki tembungmu kaya mengkono? Ha coba. Aku pirang aku isen aku Brojo Cento duwe sedulur kok dedapuramu kuwi. Kakang mbok menapa kula lepat menawi kula nyuwun kamukte negari Pringgondani kuwi to bener. Jaman semono aku ra ya wis kandha karo kowe. Nanging ucapmu kepiye? Ora coba. Negara mbok pasrahke aku. Rak rikala semanten. Kala semanten derek pinanggih nalar kula. Dina iki wis ketemu nalarku. Tak jaluk negara Pringgondani. Ora susah dadaku nyumbari Gatotkaca ayo. Mbokne Gatotkaca. Bagi aku ayo nono. Yo Kakang Mbok. Najan kowe iki sedulurku tuwa. Yen pancen kowe mbelani anak ayo. Ketokno kasekten. Maju tak kok gateng pecah ndasmu kowe. Kakangku apa? Kena gigiran kaya ngene kok malah kowe iki enak-enak. Sing pereng kae sapa? Arimbi. Mungsuhe. Brojo Cento. Arimbi kuwi apamu? Arimbi kuwi bojoku. Lah iya. Kena bojomu perang adus keringet adus getih kaya ngono. Lah kok kowe ora mbelani? Sebab apa kok mbelani? Lho. Iki rebutan Kamukten. Kamukten negara Pringgondani. Kamukten Pringgondani ben diurusi wong Pringgondani aku moh ora melu-melu. Diarani aku wong murka. Diarani aku wong pamrih. Aku gelem milik negara Pringgondani. Brojo Cento, Brojo Budi kabeh sadaya pitesi mudhar biyen-biyen. Negara Pringgondani rasah taren karo aku. Lah ya sing perenge rak bojomu. Iya. Nek nganti cilik loro gedhe temekaning pati piye? Wong gelem urip kudu gelem mati. Mati kuwi wajib. Lah piye kuwi? Oh, lah angele guneman karo penyanyi siji kuwi. Bojoe kok. Lah ya nek aku ya tak emane-eman, Truk. Bojoe kon perang. Aja meneh kok perang diingetke wong ora entuk aku. Tak tutupi godhong. Ya. Padake panganan ora. Lah iya. Yen nganti yayari iki cilik loro gedhe mati nek kowe iki meneng bae apa ora kapitunan. Mati golendeh ra ngono kok. Nek lambemu dijejeli kuku Pancana Komodar wingo. Kresna kakangku. Piye? Aja mbok pradulke karo aku. Kowe negara Pringgondani ben dirampungi wong Pringgondani. Gatot kon tematang. Aku ora melu-melu. Piye Petro? Daramu Werkudara iki.
Nggih bener nek kebeneran nek niku kula ngarani. Nggih sing iso nglakoni nggih penyanyi siji niku nek liyane nggih pripun to? Oh jenenge kulawarga napa meneh jenenge bojo temandang. Sing lanang weruh meneng mawon nggih kebangetan. Ning ngene Petru, nggih pripun? Janjane aku kaya mengkene iki aku mung kepengin mangerteni bab perkara atine Ndaramu Werkudara. Sepira tulusing bebuden. Apa Ndaramu Werkudara ki ya isih gelem wangi-wangane nyatane kok ora. Ha niki boten-boten nika. Nek Ndara Werkudara boten purun maju. Ayo, kresnane maju. Kuwi dapurmu nek perintah aku ki lho. Kesnane maju ya anggapmu. Mboten, Ding. Lah ngono ya nesu sampean. Walah. Coba sawang saka kadoan engko tak goleki jago. Teko boten timbalan iki ngadhawu. Dadi ratu ki kepenak. Lungguh dampar keprabon mungkari perintah. Nek sadurunge kuwi tak takoni. Kowe kuwi dadi ratu ning bangsa apa dadi ratu ning kulawarga? Liripun kados pundi? Kowe iki ngeling ngono, kowe iki dadi ratu kuwi dudu ratu ning kulawarga ning ratune bangsa. Bangsa ngendi ya bangsa pringgondane kabeh iki. Iki ngenteni tandang kridamu sing bisa nentremake swasana iki sapa? Ya mung Gatotkaca. Kowe iki nom-noman sing dikekudang rina pantaraning wengi. Besok kapan? Pepundhenku. Sinuwun Prabu Anom Gatotkaca bisa ngrampungake jejiban kanthi tatas tuntas. Bisa ayem tentrem para kawula pringgondani. Lah kowe iki ro kahanan kaya mengkene kok sajakmu kok malah kepenak. Ibumu Bandayuda, ibumu melu perang. Sing paring kamukteng kowe iki ibumu. Bektenono ibumu. Bektenono ibumu, bektenono ibumu. Kanjeng Paman Jimat sesembahan kula pepundhen kula mangke prapteng delahan. Paman Brodetento. Paman sampun ngantos ngleling semi. Menawi panjenenganipun Kanjeng Paman kepareng badhe nglenggahi dampar keprabon negari Pringgondani monggo Paman. Kula badhe lengser keprabon menika sanes kewajiban kula. Menika kewajibanipun Paman Brodetento. Mumpung menika para pepundhen taksih kepareng lenggah kula badhe nglengser keprabon monggo dampar keprabon negari Pringgondani kula aturi nampi. Ora susah dadak kowe ulas-ulas ngabekti karo aku Gatotkaca. Ngelingono kowe lungguh dampar keprabon petengkrang kaya ngono kuwi akal julike wong Pandhawa kalbu bapakmu. Kowe dikudang-kudang karo wong Pandhawa jalaran Ngamarta ki negara cilik isane dadi gedhe ing antarane blengket negara Pringgondani kowe dadekke ratu. Jare Pandhawa ki nggone wong utama, nggone wong berbudi bawa laksana. Ora ngerti jebul Pandhawa wong murka, wong serakah, ngangkah marang prajaning liyan. Arep njaluk kamukten negara Pringgondani kuwi sing didadekake ratu. Kanggo gedhekake keprabon negara Ngamarta. Ya ngono apa ora? Paman Brodetento Jawaton ngucap ora watak yen to pepundhenku Pandhawa.
angkah kelawan negara Pringgondani. Muka yen to kowe ora ngerti apa pancen merem mripatmu. Kanjeng Rama ngupaya kamukten dhewe. Direwangi mbabati alas. Beteke nggone muktekake kadang. Kowe cuma waton ngucap. Paman Bratanta. Kowe mblenjani janji ora pantes tak pepundi. Kowe aja ngremehake kawan para pepunden Pandhawa yen to seruput Gatotkaca mandheka ning Gatotkaca. Aja ngampyak awur-awur. Pepundenku sing mbok elok-elokake. Wah. Mendelik mripatmu. Abang raimu obabamu. Yen pancen kowe ayo ketokno jiwa kaprawiranmu. Praja Denta Ayana maju para ngarsa kaning atiku. Dalah mbok menawa wis tumeka kala mangsane barate bundelan kudu tak udari yen aku ora melu temandang kedrawasan iki mung ngger anak Prabu klaturi kender rumiyin pareng badhe matur nggih Paman Bratayuda matur apa jaripun panjenengan jumeneng ratu wonten Pringgondani menika purun napa mboten to nggih sababe apa Paman Bratayuda ngendika kaya mengkono nggih panjenengan menika ratu nyepeng pangwaos nyepeng pangwaos sabda Brahmana Raja sabda sabdaning pandhita mboten kenging wola-wali yen iya ya iya yen ora ya ora tegesipun paduka menika ngasta pradata pengadilan lampahing pengadilan mesthinipun nggih kedah mawas sinten kawula ingkang gadhahi lelabuhan kedah dipun paringi ganjaran sinten kawula ingkang mrengkang saking tatanan kedah dipun paringi pidana ingkang murwat Paman Brajamusti kados pundi rumangsaku saben-saben arep mlawe tanganku kaya-kaya aku iki krungu pambengoke Kanjeng Ibu Dewi Arimbi Gatotkaca elinga kuwi pamanmu Gatotkaca elinga kuwi pamanmu nganti ora mentala rasane atiku. Lah, nggih enten mriki niki lho, nggih. Kala mangsane menungsa niku sok kepergok lelakon loro sing padha abote. Katresnan napa kewajiban. Yen sampeyan ngeboti katresnan nggih niku wau. Panjenengan kados mireng swantenipun ingkang Ibu Mbak Yu Arimbi. Aja nggih kuwi pakmu cilik ra ngaten to. Iya Paman. Lah panjenengan tundhone ora sida perang ora mentala. Niku jenenge hukum mboten saged jejeg. Maka pendan menika ngasta pradata adil. Mongko kedahipun panjenengan menika paring denda lan paring pidana tiyang ingkang lepat.
Engko nek mung ngelingi sedulur wong salah ora dipatrapi pidana nek perlu goleke pengenteng-enteng nek perlu dibiyuki dhuwit kindang rampung ngoten to. Wah ngoten niku mengke hukume bubrah rusak jagat niki. Mila nggih badhe kados pundi panjenengan nggih kula aturi tumandang ingkang saestu mila kula matur katresnan apa kewajiban nek sampean ngeboti katresnan ora sida perang ning kocapo angkara murka saya ngombro-ombro nek panjenengan niku abot kewajiban kudu iso natas tali ning katresnan rawe-rawe rantas malang-malang putung nadyan to kuwi wong tuwa kuwi sedulur nek pancen gawe ribet gawe sukertaning negara sampurnake singkirke menawi kula ngaten paman jane ya kaya bener apa pangandikamu ning kepiye nggonku tumandang abot rasane ngatiku pun saniki ngaten kemawon kula badhe nderek sabiyantu sepados mboten ketingal kula badhe manjing epek-epek panjenengan ingkang kiring mengkono paman inggih mangke kula aturi namaaken Kakang Brajatenta namung kemawon mangke menawi wonten kahanan ngelok-eloki ampun kaget nggih nggih lah dalah kowe wani maju meneh kowe wis entuk syarat kowe wis entuk srana paman Brajatenta jan-jan mono Gatotkaca ngeman karo kuwi ning pancen kowe ora kena tak eman ya aku kudu tegel kudu wantala karo ayo maju para nyata Kacarita Sang Brajatenta wis kajambak rek maneh dening Sang Gatotkaca. Kedawan astane ora ingkang kiring ingkang wis kasusupan kawan Sang Brajamusti. Sami sakala sirna sampya wong agung kekalih Brajatenta Brajamusti. Paman sembahku paman Brajamusti paman Brajatenta Ranyana panjenengan sarimbit nganti temekaning pati yen ngono Gatotkaca dadi ratu piancik-ancik kunarpaning pepunden paman Brajatenta paman Brajamusti dosa apa sing dak sandang paman nggih Gatotkaca pun paman sakloron wis abadan sukma abadan kumara paman kula lepat paman kowe ora luput Gatotkaca pun paman sejatine paring pandadaran wong kepengin jeneng ratu kuwi mau kudu sekti mandraguna
Bareng aku wis nyumurupi marang tandang Kridamakur mangsa marem. Bombong rasane atiku, Purhanira Gatotkaca. Kowe aja gelo, kowe aja getun. Kang paman sakloron Braja Denta Braja Musti kuwi dudu wong pringgondani. Aku iki dudu buta pringgondani. Aku iki kedadian saka kasektene swargi bapakku Prabu Trembuka. Nalika meguru kelawan Eyang Ratu Ngastina Prabu Pandhu Dewanata diparingi kasekten ingkang aran Aji Braja Denta lan Braja Musti. Bareng mengkono Kanjeng Ibu nggerbini bareng lahir buta kembar diparingi tetenger nunggak semi kaya kasekten. Braja Denta Braja Musti kuwi pancen kasekten. Lah sarene Kanjeng Rama kuwi ya wis seda. Aji Braja Denta Braja Musti kudu bali marang sing maringi. Rene sing maringi ya wis ora ana Narendra Ngastina, kudu bali marang tedhak turune Prabu Pandhu ora liya ya mung sira Ngger Gatotkaca. Aji Braja Denta Braja Musti kuwi bakal manuksma marang epek-epekmu kang tengen lan kang kiwa. Sing tengen ingkang paman Braja Denta, sing kiwa Lestari kang paman Braja Musti. Welingipun paman Ngger kasekten iki nggunen memayu hayuning jiwa. Kaping pindhone nggunen memayu hayuning kulawarga. Kaping telune nggunen memayu hayuning sasama. Kaping pati nggunen memayu hayuning dawana. Wis kene ulungna tanganmu kiwa tengen. Paman Braja Lamatan lan Paman Braja Wikalpa. Wonten dawuh Ngger, Paman. Dina iki Paman Braja Denta lan Paman Braja Musti wis ninggalake negara Pringgondani, ninggal katresnan karo aku. Paripaksa kowe Paman Braja Lamatan tak jumenengake dadi patih. Aduh mboten saged Ngger, kudu bisa Paman. Bobote nggonku memundi kelawan pepundhenku ora ana liya Paman Braja Lamatan sing kudu minangka sesulih Paman Braja Denta. Kowe tak dadekake patih ana negara Pringgondani. Mekaten Ngger. Iya. Dina iki tak paringi tetenger patih Braja Lamatan ya patih Prabakesa. Oh, lah nggih, matur nuwun. Paman, golek ana iki mesti ana tok sumbering dahuru. Sapa sing gawe ribet singkirna sedika, guys. Ah!